Asu nomor loro setan. sing ngalang-alangi ibadah biasane aneng lo loro. Nomor siji apa? Nafsu, nomor loro setan. Karo-karone niki gak ketok. Nafsu niku sing non jerune awak kula sampean. Lah nek setan niku konjobo nodu. Lah mlebu niku non jero oleh bola jenenge nafsu niku ngoten. Mulane napa? Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas jinnati wan nas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Ya Allah, kula panjenengan reksa saking setan sing paring waswas sing khannas. Khannas niku napa? Mlebu metu. Napa? Mlebu metu. Nek atine kula sampean dong elek niku direboni setan. Nek atine dong apik niku setan gak iso mlebu. Atine pas eling Allah, aku ngene iki yo ditingali karo Gusti Allah. Gusti Allah yo kremteke atiku ngene iki yo roh. Aku ki sedih lengkas yo mati, mati ki piye. Nek atine dong apik ngono ki setan gak iso mlebu. Nek atine dong mbukus taun kas tuku terpenuso tegak bojoku kok wis ketok tuwa elek iki rada mati ben aku golek nang tapi iki nek atine dong elek iki setan mlebu insyaallah waswasil khannas setan niku mlebu metu. Lah nek nafsu niku nggih yen nang jero niku ngoten. Cuma jujukane setan niku nggih nafsu niku ngoten. Nek sing nang jaba niku oleh bola neh, biasane sing ngalang-alangi ibadah niku wong. Napa? Wong. Napa? Wong. Kula sampean niku nek kakehan kanca, kakehan bola, kakehan juen kuwi biasane ngibadahe kok ora sate ngoten. Tapi nek bolone ya bola ya bola, tapi ya sate wae iki kok sing dienggo nang kamar wiritan niku oleh akeh ngoten. Rasa plek-plekan lho. Yo. Yo plek iki maksude konco plek ngono kita. Yo yo siji loro wae ngono sing akeh-akeh. Plek duk era kena plek tok ya plek duk iki napa niku wah terus ambil apa nek sing ngalang-alangi ibadah niku biasane apa niku TV Pak sinetron eh yo wah maksude ngono coba diadai TV ngono maksude iya iya lah ya kuwi yo wong ta maksude sing ngalang-alangi ibadah neh saliyane wong niku duwe apa duwe tenan ta kula sampean niki anane gelem no langgar kene iki mergo rapate duwe kok umpama duwe iki ning bank 100 juta ning sak kene iki ya 5 juta 10 juta itu biasa lancar ora tumpakane sepeda motor sing virus ora gelem melanggar kene lek kowe ora ngandel aku ya ini iki lho paling ombo nongkrong no oke. Deal? Deal. Apa? Kakean duwe ora gelem nang ngaji. Aku ki ya ora kok dene piye-piye gak. Kowe iki gelem ngaji ki lho perkarane gak patah duwe. Duwe. Kowe iki kok umpama duwe mungkin ning bank wis 500 miliar terus juga wepaane iki 100 juta sing ndompeten dhewe iki ya 50 juta 50 juta ora ana kene nggonen pangelo
pediki. Kowe gelem nglempoh ning kene iki pekarane. Alhamdulillah. Kok dikersak ora patek duwe. Soale wong niku biasane nek duwe duwit kakean pola. Bojo iku dudu dopak kok. Pekara kakean. Sampeyan lho umpama kok sawahe 4 hektar, mobil sing mewah loro, bojomu kok duwe sarung tok. Yo mbok dopak paling apa. Ya mbok to. Ya alhamdulillah rapate duwe. Duh. Bocah kelas telu aliyah niku kadang-kadang tak uneni ngono. Kowe iki lho le. Duit temu ka anake wong sugih, ora sekolah nang kene yo. Sekolahmu nang kono lho. Terus ora kenal akidatul awam, ora kenal kitab takrib, ora kenal kitab nasoikul ibad, ora ning pelajaran agama. Dulanan makan orang gede. Kok ini bocah sing muni ngene. Omongane kok cocok Pak. Anggitem aku yo ngono. Omongane saya kok cocok Pak. Bocah murid saiki nggon koyo murid biyen iki biasa karo gurune yo. Omongane kok cocok Pak sama itu. Wong kadang-kadang kula niku nek wis jengkelen bocah niku lho, rokokan niku rambah tak loroi, mandahku dadi. Kowe ngerokok apa le? Nek kok diloroi kok ya aku dimusuhi. Napa niku? Wala tuntik lan aja. Napa niku? Tunduk sapa sira min hurmati. Kok ora disimpulno jenenge sing ngalang-alangi ibadah nang ngene pira tibake? Papat. Nomor 1 nafsu, nomor 2 setan, nomor 3 wong, nomor 4 duit. Pun nggih? Apal nggih? Mulane yo ora patek kanconan wong nemen-nemen sakit wae maksude sesuai kebutuhan. Yo ora patek duwite akeh nemen-nemen tapi yo ora di duwit blas. Lah sing minggu tuku gedang opo nek kan duwit blas. Yo duwe tapi aja akeh-akeh. Sampai umpama ndonga, ya Allah, paring duwit sakit mawon ya Allah. Lan tegalamu. Wala tutik lan ojo tunduk sapa sira min huma sangking an nafsu karo setan khosman khale rupa musuh wala hakaman lan rupa hakim wa anta utawi sira iku ta'rifu ngerti sapa sira kaitel khosmi ing rekodayane musuh wala hakami lan hakim. Janganlah engkau turuti nafsu dan setan baik sebagai musuh maupun sebagai hakim. Sungguh engkau telah mengetahui bagaimana tipu daya seorang musuh dan seorang hakim. Maksudnya ngeten nggih. Setan utawa nafsu niku senajan ketoke merintah apik niku kudu dicurigai. Senajan maca hakim ngeten nggih ngeten. Kudu dicurigai terus ngoten. Kula sampean niku nek nate ape berbuat apa wae, mesti mbok arani ape. Ngoten lho maksud e. Ape ngene yo tujuane kuwi kanggo ngene kuwi ape iki. Ngono. Eneng tung-tung biyum ya kuwi ngene melok kuwi yo ape iki ngono. Mesti ngono lho Mas. Setan iku mesti ngarani ape ae. Lah iku curigai. Dolan tu ngani ngoyo sopo yang sunnataman ing tindak lampai Kanjeng Nabi ahya kang murid-murid sopo man azulama ing peteng ila anistakat tumeka maring wadul-wadul apa kodamahu dramaan lorone Kanjeng Nabi abduro ing loro min waro min sangking abdur ku tinggalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang nabi yang selalu menghidupkan gelapnya malam dengan ibadah hingga kedua kakinya terasa sakit karena membengkak. Niki
Imam Al-Busairi. Sing kita waca niki jenenge kitab napa niki? Sing kita waca niki lho sakniki niki jenenge kitab napa? Sampeyan iki lho kok apa? Innalillahi wa inna Mbak Kom, gejerik semprot Mbak Jeningan Innalillahi wa inna Mas aku tau es jero sing kita waca niki jenenge kitab napa? Sebenarnya ya sampai macam tu ya biasa wal habibulladzi turja syafa'at aduhu likulli lagi rung tekan puno kok ki jadi lagi maulaya sholli wa sallim kita apa dulu ya maulaya sholli itu kalau kita apa wong sampean biasanya ya macam tu ya nek mau mati to apa ngene ya burdah nah sholawat burdah napa sholawat burdah niki kali Imam Al-Busairi kula lampun dengan sami niki dijak maido awake dhewe yaiku kula sampean niki ngaku umate Nabi Muhammad tapi uga iso kaya Nabi Muhammad dene napa Nabi Muhammad niku nek bengi nek salat tahajud niku sikile sampai abuh sikile sampai abuh ngoten niku. Dadi saking nikmate wong ngibadah salat niku Kanjeng Nabi